lagi dengan Wismarta dalam video pembelajaran kali ini. Jangan lupa bagi yang belum subscribe channel ini, segera subscribe agar kalian mendapatkan pemberitahuan tentang video-video pembelajaran selanjutnya. Ana ing piwulang basa Jawa saiki, ayo padha nyinaoni babagan tradisi. Bocah-bocah mesti wae wis ngerti apa sing diarani tradisi. Tradisi ya kuwi salah sijining kegiatan sing dilakoni kanthi ajeg lan uga kanthi turun-temurun. Tradisi biasane wis ana wiwit jaman dhisik, wiwit saka para leluhure awake dhewe kang dilakoni kanthi turun-temurun nganti ing saiki. Tradisi Jawa kuwi diarani tradisi sing adiluhung. Ayo padha nyinaoni tradisi-tradisi sing ana ing tlatah Jawa. Sing kapisan sing diarani tradisi Tedhak Siten. Apa kuwi tradisi Tedhak Siten? Tradisi Tedhak Siten ya kuwi tradisi sing dianakake nalika kanggo mengeti menawa ana bocah sing lagi ajar utawa sinau laku. Biasane bocah sing dianakake Tedhak Siten ya kuwi bocah sing umure 8 sasi nganti setahun. Tradisi sing kaping loro ya kuwi sing dijenengake brokohan. Apa kuwi brokohan? Brokohan ya kuwi slametan kang dienekake nalika bocah lagi wae lair. Tujuane kanggo ngaturake panuwun marang Gusti awit Gusti wis mberkahi anggone mbabarake putrane. Sabanjure ana tradisi bedah bumi. Sing diarani bedah bumi ya kuwi tradisi sing dianakake nalika lagi nduduk luwangan kanggo nguburake wong sing wis meninggal. Ana uga tradisi mitoni. Tradisi mitoni ya kuwi tradisi sing dianakake ana ing tlatah Jawa kanggo mengeti rikala ibu-ibu nembe mbobot umure 7 sasi. Ana tradisi midodareni. Tradisi midodareni ya kuwi tradisi sing dianakake nalika kurang sedina anggone arep dadi nganten. Ana uga tradisi nyadran. Ya kuwi tradisi sing dianakake kanggo reresik makam. Tujuane ngresiki makam kanggo tandha bekti lan pangeling-eling marang para leluhure sing wis ora ana. Uga ana sing diarani tradisi grebeg sura. Tradisi grebeg sura biasane dianakake ana ing pinggir laut. Masyarakat sing ana ing kono gawe gunungan saka hasil bumi lan dilarung ana ing laut. Tujuane kanggo pangucap syukur marang Gusti Allah amarga anggone tetanen wis diberkahi lan ngasilake panenan sing apik. Tradisi-tradisi sing ana ing tanah Jawa mau menawa ora dilestarekake, ora diuri-uri, mula tradisi mau bakal ilang. Mula ayo awake dhewe minangka generasi-generasi penerus sing ana ing tlatah Jawa duweni tanggung jawab nguri-uri tradisi mau amprih ora ilang. Demikian anak-anak pembelajaran tentang tradisi Jawa kali ini. Jangan lupa tetap berada di channel Krista Citra Christian School agar kalian mendapatkan pemberitahuan tentang video-video pembelajaran selanjutnya. Keren itu!